Cek sumpek kirek katingan ngopo sing enak kate tulin ndak nek koncone babarang kon iki teko-teko ngaget-ngageti ae kon iki. Ana apa kon rene kon? Ana apa iki, Bos? Mulai mau tak sawang-sawang ketoke kok sampean iki sumpek kae perasaan iki. Ana apa sih? Iya iki. Mulai mau aku sumpek bingung ngatingan ngopo sing enak iki. Kamu enek solusi gak kira-kira iku? Enek iku. Ya apa lek awake dhewe main catur ae yo. Oh. Iso kon ta? Loh, ngentengno kon, Bos. Aku iki juara siji nang alam jin aku iki. Oh, sampean iki ndak ngerti aku wae. Ayo wis lek ngono wis. Dadekno wis. Ayo. Saiki giliranku ya. Ayo. Giliranmu saiki. Oke, Bos. Saiki aku teng ngucul. Cek suwine rek mulai mau iki ngenteni iki. Cepetan po. Ya sabar sih, Bos. Engko lek aku kalah ya apa? Kan ngisin-ngisini bangsa jin aku iki. Ngawur ya sampean iki. Wah, gaya itu kon niku iso ta enggak kon niku. Ayo wis, cepetan. Jadi main gak iki? Yo. Aku tak ngucul. Ayo, sampean, Bos. Ngono ra. Mulai mau ngono ae cek suwine. Saiki aku maneh ya. Loh. Kok moro-moro dijumuki pe kon? Ya apa ceritane iki? Yo, sampean wae mangan ndak mangan mau yo dam, Bos. Ya tak jomo pe aku. Yo opo sampean iki? Oh, dam dasmu kon iki iso main tak gak kon iki. Oh, goblok.